kok aku anu matur karo sampean ngene lho. Pak, iki ibu calon bupati wis rawuh. Terus tak buka seperempat jam kemudian kok lho. Kok jawabannya kok eneke bibir merah terus tanda cium terus besok yo. Apakah itu artinya? Oh, salah kirim aku berarti iki. Karo sapa? Yo. Sik. Nek kirim. percaya. Nek gak percaya salah kirim. Ayo tak buktikan. Streaming lihat. Ora yo nggih sampean kok yo. Iki untukku iki spesial. Loh, karena begini Pak Cahyo. Sampean mirengke. Pripun? Aku ki nggak pernah loh jadi istrimu itu dapat SMS semesra dan seindah ini kecuali malam ini. Jadi bengi iki aku salting mbok WhatsApp koyo ngono ki. Aku iki lak wong katrok asine. Dadi ki rapati ngerti ki bangsane apa ke jenenge. Gambar-gambare apa menurut? Emoticon. Magicom kuwi lho ora ngerti. Ah tak 0000 biasane kekirim ning sapa-sapa ya ngono kuwi. Wah, bahaya lek ngono ki. Oh, delok Birgita karo Winang tak cek coba. Engko ge padha. Ora enak aku ora ndi nomere caloro kuwi kok. Ya udah. Iya. Oke, terima kasih. Nggih. Caping gunung, Nduk. Caping gunung. Eling jamane berjuang sing nembang sapa. Nyuwun pambiyantu karo Genduk Umi Hafifah bareng karo sejoline ya kuwi Mbak Lintang Pambayun. Wah iya loro. Pisan loro. Suwi ra metu tukung. Ayo. Monggo Lur, tukung. Yuk. Dedeke ya padha, pakulitane ya mirip. Ayo. Suarane ya imbang. Pancen luar biasa iki nggih. Ning welingku lek dadi kanca ya aja terlalu akrab lho sampean karo sapa jenenge kuwi? Mbak Lintang aja terlalu akrab. Biasane lek akrab lek ora pinter ngendhaleni lho ya. Kuwi biasane lek kadung musuhan opo kaya Bratayuda akhire. Ngoten niku. Oh, ngoten niku nggih, Pak. Apa neh wong wedok lek gampang to, ketoke sak rombongan ngene mesti aku ora seneng karo kae. Iya ora seneng ayune ramu. Wedoke gampang ngono kuwi. Nggih. Lah wong lanang kan ora masalah mangan barang kuwi jejeli rokok aman wisan. Lek Piyai Putri ngono kuwi mula kudu hati-hati ya. Hati-hati ya, Nduk ya. Ya. Iki ngaturake ya kuwi caping gunung. Dibawani dhisik engko pas nggen parikan kabeh sinden parikan ngrenggo utawa ndongake warga masyarakat ing Temon Puh Gogor. Wah iya. Tarik wiwit saka Umi Hafifah rumiyin. Monggo. Kenjelenge Mas. Luar biasa elok. Ya. Oper Mbak Lintang Pambayun, yuk. Kabeh to elok kabeh wong sinden sak ret kirene sing guwak lho Mak. Malah wingi aku karo Mbah No kulit magetan iki didhawuhi jenengan niku kehebatane sindene saged rapi padahal. Ayo.
Sakira wedi diparingi hadiah kae. Iya, kaya ngono. Kembali ke Mbak Umi. Ya. Ya, Nduk. Dasare ya bar petang bengi sesuk prei. Wah. Kowe enak ya, Nduk. Ayo, wah dan besok mari kita. Ayo. Mari napa, Pak? Ayo istirahat no. Istirahat dandane awake jamone vitamin ngono. 4 sehat 5 sempurna ngono. Napa niku artine? Lho, kuwi lak makanan to, Nduk. Nasi apa bar kuwi, lauk pauk, buah-buahan, sayuran karo kelima minum susu. Kuwi vitamin kuwi. Ayo. Lah iya. Ya. Kuwi alang endi kuwi, Om? Alang endi kuwi? Alang kula. Alang kula. Allah kuwi ora Allah, Allah. Nggih, maklum to, Pak. Kula bajutan 4 hari. Waduh. Nek siang kula kuliah lho, Pak. Nek mau dereng leren lho, Oh, dimaklumi. Lah rumangsane sing do nabung ki nganggur apa piye lek awan? Tapi kan nek siang mesti nganggur, mesti bobok sampean. Oh, piye kabeh tertib nek sing dadi guru. Aku ya langsung masuk lho, aku ora mau. Lah mobil jenengan mboten enteni mau tapi. Lah aku ngegrab kok mau. Balen iki Om, sing bener Om, ayo. Panas udan. Mulai dari Mbak Lia Sundari, ya Mbak. Menyang kebon. Kebon. Lo. Biar ngopo ning kebon iki? Pikirane lho yoga-yoga. Golek jamur. Menyang kebon golek jamur. Warga temon. Mugi tambah makmur. Allahumma Bapak-bapak gandeng menika ingkang dipun dongaaken niku panjenengan warga masyarakat ing temon mriki. Mangke diamini gandeng piyai mriki menika piyai budaya, mula le ngamini nganggo laras ngangge lagu. Allahumma amin. Kersa nggih Pak nggih? Yang kersa mangke kula dongake tetep panjang yuswa, murah rezeki. Ayo nggih. Jajal sakniki sareng kalih kula. Allahumma amin. 3 4. Allahumma luar biasa. Tepuk tangan untuk Kyai Kumon luar biasa elok tenan. Iya.
budaya, Mak. Mula ya mben taun wayangan, Teh. Iya. Selanjutnya yang kedua, Mbak Kesi. Ayo Mbak Kesi. Ayo, Mbak. Nek rasa aneh-aneh. Rasa aneh-aneh biasanya nyelukku rasa mbak-mbek. Oh, ora mbek aku mbak kok ya ora. Biasa wae, Bu, anak wis papat to e. Timbang sampean tak celuk edek lho. Edek, ayo. Bedes edek. Ayo. Ayo Bu, ayo Bu. Tuku beton. Tuku beton. Nggo mbangun omah. Mugi-mugi warga masyarakat temon. Gesangipun tansah berkah lan barokah. Bapak. Allah. Oke sih. Angel lho, golek masyarakat sing kompake kaya ngene iki angel. Angel, kula aku seneng banget tanggapan rene, Pak. Sesuk meneh taun ngarep aku lek ditanggap rene meneh tenan. Arep tak jaloke undaan. Malah ora. Boten guyon. Mbak Birgito, ayo Birgito, ayo nggih. Nyebul balon. Wah. Kok sebel ngono biasane. Cilik aku ini nggih dolanan lho biyen ngene. Ayo. Nyebul balon. Nyebul balon. Karo turu. Lah kuwi lek nyebul balon karo turu sing mlendung dudu balone ning awakmu malah. Nyebul balon karo turu. Warga temon mugi tansah rahayu. Allahumma elak tenan iki. Ayo Nong, apa wae Nong? Ayo. Ayo Winong apa iki coba ayo. Kelon. Maksudnya piye maksudnya piye? Bapake ngeloni anake ngono apa? Ya niku. Maksudnya. Bocah marai horor wae. Ayo. Kelon. Heeh. Adem-adem. Cocok. Warga masyarakat temon mugi tansah ayem tentrem. Allahumma ayam tentrem terus akhirnya kelone keri anu sapa jenenge Nong keri dadi tentrem dhisik bar kuwi lagi iso kelon karo keluargane sing wong tuwa bapak ngeloni anake utawa ibune ngeloni karo putrine ngono ya nah ngono kuwi terus ayo tang Dientup tawon. wah kowe kakean polah kowe marai ya ora dientup tenan kowe ora dientup tawon Nenggon triji. nggon triji terus Masyarakat dusun temon mugi kathah rezeki. ya Allahumma amin. Elak kaya anu iki kaya selawatan malian ayo jos tenan nggih ayo Umi terakhir Masih dipethek sik to. Oh iya. Ganti-ganti. Melone ra apa-apa. Lunga mangulon. Lunga mangulon. Neng Kartosura. Mugi-mugi warga temon tansah pinaringan bagya mulya. Allahumma amin. Pinter lho, Umi iki pinter lho. Monggo batangane iki aku dheweke iso mbacutne lho. Ayo. Saiki neh ngulon neng Jakarta. Terus piye, Mugi-mugi sedaya warga temon
selalu bahagia. Ya, pinter ta. Ngulon. Isih terus. Neng Cianjur. Ayo. Mugi-mugi sedaya warga temen pinaringan panjang umur. Amin. Ya. Ngulon Bali Ngetan. Ayo iki. Mugi-mugi sedaya warga temen apa sediane ketekan. Ya. Ngulon. Lho, nek. Heeh. 100 e. 100. 100 aman nek guru 100 nya 100 nya. Mboten Pak, guyon tang kulon Pak. Lah aku ndingin diutang tak sahur to, Om. Sampun. Wis ya. Lali aku. Ayo iki tak utangi Umi ayo. Ayo. Yo. Kulon. Wis ngulon terus ae. Kapan ngalore ngulon terus ya ora ayo. Sampeyan nggih sok ngalor to? Iya. Pertanyaanmu lho. Duk. Dalem. Stop. Umi. Dalem. Lek perkara ngalor ki aja nakoni bapakmu. Saben dina. Ngalor teng pundi maksudnya, Bu? Nek ngerti to. Esuk-esuk. Kok gapura regel kae. Aku lek mlebu malah yo ngalor kae. Lah nggih. Lah iya, ngalor. Ayo. Ayo. Berarti kan jenengan sik kulino ngalor. Ngalor. Tur atos kae, mergo aspal kok kae ana kono kae. Nggih, margine aspal nggih, Pak. Nek batakone barang, ayo. Ya. Regole nggih gedhi, Pak. Di karepmu ora karepmu, ora. Awakmu, Om. Ayo. Nano. Panas udan panas haling-haling caping gunung. Oper lintang, ita. Natyan wadon sarwi. Swara suling ngetan kali ngulon.
matur sembah nuwun genduk Umi karo genduk Lintang. Ya Mak ya. Iki ana nawala Mak ndak kesingsal. Nggih. Ingkang sepisan menika kula nyuwun tembang utawi lagu Lali Janjine kalian Balen. Saking Bapak Dr. Kamin SHMH Kajari Cianjur dan juga Ketua Pepadin Jambi. Wah iya. Matur sembah nuwun. Ugi sugeng dalu Pak Dalang saking kula pandemen wayang kulit badhe nyuwun lagu Kitir Sumilir Isih Tresna Lestari Lintang Asmara. Mugi-mugi masyarakat ing dukuh temon manggiya rahayu wilujeng. Amin. Isih ana isih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam sugeng dalu Pak Dalang Cahya Kuntadi nyimak saking tlatah Pondok Ungu Permai Bekasi. Wah iya sembah nuwun Pak Ngadino iki. Pak Ngadino. Ugi wonten malih Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ki Dalang Cahya Kuntadi nderek wungon. Kula D Giyono wingking saking Kabupaten Sukoharjo badhe nyuwun lagu Podang Kuning. Kagem Pak Karjo wonten ing Ngesong Puh Gogor. Mugi-mugi Pak Dalang sak rombongan pinaringan kesehatan ugi lancar sedayanipun. Amin. Sembah nuwun. Nggih. Isih ana isih ning kok dibagi, Nduk. Iki terutama sing saka iki, Nduk, saka pepunden kula selaku ketua Pepadi wonten ing Jambi, ngasta dados Kajari Cianjur. Wah ya. Ngersakake mau Lali Janjine. Lali Janjine. Coba kaya apa nyuwun pambiyantu karo genduk Birgita Ayu tuwin karo Mbak Winong Nawangsih. Wah iya ben diaturake. Kutak tang tak tang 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 berpacu dalam melodio. Kita dhisik ucapan selamat sukses untuk seluruh warga masyarakat Temon. Ayo Nduk, sampean. Nggih, sugeng dalu Bapak Ibu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Meskipun ini banyak kursi-kursi yang kosong nggih Pak, tapi penontonnya masih semangat. Nitik saka suwantene iki genah piyai kathah. Nggih to, mboten ngantuk, hebat lho Pak. Biasanipun nek pun medal daharan iki langsung biuk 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 mangsul niki tasih ngematke wayanganipun jenengan. Nggih, matur sembah nuwun. Pancen nggih katresnan kok Mbak Birgita ngoten iki katresnan. Wong nyatane lak sing nimbali ya piyai Temon dhewe, sing iuran ya piyai Temon dhewe, sing nanggap ya piyai Temon lek ora dipirsani dhewe njur kepiye. Ayo. Nggih, leres nderek dedonga nggih Pak Dalang. Nggih. Mugi-mugi sak bibaripun wayangan warga masyarakat Temon sehat sedaya nggih Pak Bu. Panjang yuswanipun. Panene saya kathah. Mugi-mugi nanggap Pak Yoyok melih. Amin. Alamin nggih. Lek Mbak Winong piye? Ngaturke apa karo para warga masyarakat? Nggih, nderek dedonga mugi-mugi mugi-mugi sedaya. Aja ngangge anu, ketara lek bingung muni anu ki. Mboten Pak, mboten bingung. Maksudnya nah niku wau leres niku. Niku mau Pak, teruse Pak sing perawan entuk Joko, sing Joko entuk perawan, sing jomblo ndang entuk pacar, sing rondo ndang entuk duda, terus ayem tentrem sedayanipun rezekine kathah lumintu mboten kedah hutang. Amin. Amin ya rabbal alamin. Cepat, jelas, akurat. Sik
Senong, kok mengenek kata-katamu rondo kok entuk dudo nyapa rondo gak oleh entuk Joko nyapa. Kok saya nyap? Ya bener to, Pak. Iki sing nganyel ki malah Birgita. Ngopo kok Lah iya. bacot-bacot ning ngono kuwi. Nyapa kok malah ketoke sing gak trimo kok malah kowe nyapa? Boten, Pak, lah kan ya iso ae to Pak rondo entuk Joko, terus bareno dudo entuk perawan kan ya boleh-boleh saja. Iya, contohnya aku ngono to karemu. Ora Pak, saestu mboten. Lambene ngablak tekan dindi. Kowe ki rene sing ngejak aku malah mirang-mirangke aku. Ora Pak, iki setranan iki Pak. Ora ngono kuwi. Yo nadyan ngono ora perlu dibahas. Cukup mung sing Joko entuk perawan, ya toh. Oh, Terus sing jomblo ndang entuk jodoh, rezekine semakin melimpah ruah. Ngono cukup ngopo ngomongin rondo entuk Joko lho. Bir, Ya kan menawane Pak. narai sapa kuwi mau? Lah Sing kan narai sapa ngono kuwi? ampun Bu, ampun maaf. Ayo. So yo ora ngerti lho ngene Birgita entuk iya karo Dudono yo ora ngerti ae dhewe. Niku. Ning sugih. Contohnya kan enak Pak. Heeh. Gaweane golop to. Ayo. Inisiale. Iya. Nggih intine ndongake karo warga masyarakat Temon ya, tetep sehat walafiat, berkah selalu ngono to, Nduk. Nggih, Pak. Amin. Nggih. Iki pamundhute iki Pak Kamin iki ngersakake lali janjine ning Bawanana sik, Nduk. Apa ngono, Nduk? Niku sinten, Pak? Pak Kamin niku Kajari Cianjur dan juga ketua Pepadi Jambi. Oh, Jambi. Nggih. Temen iki Pak Lurahe mboten enten to, Pak, Bu? Nderekake karo Bu Etik mau. Oh, alah. Pak Lurah sak. Lah ngopo goleki Pak Lurah iki? Ya njaluk saweran to, Pak, Pak. Kowe iki langsungan modele ora nggih parikan apa piye langsung tek mek ngono modele. Lah wong ora ana Pak Lurahe kok mosok parikan. Sinten Pak Bu sing ajine damel ning kula parikan? Lah iya ya kudune awakmu sing maringi parikan kok ya. Bawane apa? Bawane? Ayo. Ayo kencana wong loro arep pangkur rinoso boleh, pangkur macapat boleh. Ayo. Tangkur Rinoso kemawon. Ah, karyane sinten niku? Bupatmi, Pak. Suwargi ya. Suwargi. Nggih, ngono. Coba aturno. Melu nglestarekake ya kuwi karyane Ibu Supatmi, Hajah Waro Supatmi. Ngono kuwi. Ya wiwit saka sing sepuh Birgita, ya Bir. Pak, aku ki jek 23 tahun. Lah iya nek dibanding karo Winong lek ya sepuh awakmu to. Ora iya. Iya, Pak, bener tuwek aku, Pak. Rinasa sayaka rasa Meneh, Bir. Oper Mbak Winong Nawangse. Ya. Oper Birgita. Alhamdulillah Pak, Mas Imam dereng ngantuk niki Pak.
Lho panjenengane iki ahli melek. Oke, ahli Pak. melek. Oh, kleru aku berarti. Tur lek nek kancane sing ketoke ngantuk digojloki kancane dhewe sing mbilani undian. Ayo. Lho pancen kuwi isuk kuwi ning sekolahan nganti sore. Tebangi tanggamu ora ngantuk ora ngono kuwi. Dibelani. Ayo, sesama ngantuk. Oh, dibelani. Sama ngantuk. Paguyuban ae. Ayo. Yen wis rina enggal ratri kang kadulu Winong mong sliramu tanah liya tak tresnani sembah nuwun. Ya. Monggo kalajengaken lali janjine. Dados. Iya.
Iya.